Yo kaya ngapa? Mas Dujo, Mas Jo Klitik, Mas Jo Kluthuk katuran minggah panggung. Alah, Dujo, yuk dados. Rasane kaya ketiba daru lintang kamulyan nipone dadaku sing lali wis eling karo aku gelem mulih gelem bali neng omahku janur gunung rasane gumun setahun ora rugi rino wengi gongku nyuwun matur nuwun pancen iki sing tak suwun rasane iya mak plong Terima kasih sembah nuwun. Wilujeng dalu Mas Klitik. Sugeng dalu Mak Cangik Yulimbuk, Mas Mito Darsono. Alhamdulillah dalu niki saged sowan Piyayi Ngatup sedayanipun. Nggih, ngatup kambingan. Ngatup kambingan nggih. Cek Pak, kula tak nata ambekan, Pak. Wah, menggeh-menggeh, Pak. Wong ambekan kok ditata ambekan iki mlebu karo metu tok to. Nggih nek mlebu ora metu, ora mlebu, ora metu. Ayo wis ora ditata kukut. lah ya. Aku kut. Jan tenan lagi bengi iki dagelan liwat pawon barang. Iya. Wis. Ambune nganti sangit jangan tok mburi. Ayo saking lumane Mbah Lurah kok. Tenan kok Mbah Lurah Jarkasi nika saestu kok jariyahe katon isi niku Jarkasi niku. Betul. Kula asmane Bapak Haji Jarkasi, jariyahe katon isi. Sampeyan transite ning endi, Mas? Kula transit teng Wiking mriki, Pak. Lho aku padha yang mburi kelir kene ku arep mlebu uleng-ulengan karo wargane do arep dahar kok. Sampeyan uleng-ulengan aku lagi rene kebek wong langsung ning jeding mek ndelik tok ning kono. Ora ngalih-ngalih belas. Kula Kyai Ngatup kula acungi jempol, Pak. Sebab menapa? Ini yang menjadi suri tuladan percontohan penonton Jawa Timur yang selalu menaati tata tertib kondusif menjadi penonton yang hebat membawa harkat martabat budaya Indonesia. Iya, luar biasa. Tertib kondusif Pak niki. Cobi penyantir sani wingking kaya ngeten niki ndahe penonton ngatup ngeten niki. Luar biasa dawuh Mbah Lurah, ada 10.000 penonton.
diaturi wis to, pokoke nek angger ben taun gelem wayangan menyang kali aja nyangkin timblo weh magrib budal sembahyang. Insyaallah mumpung sik urip sregepon nanggap bayang sok nek mati ben munggah swarga. Ah iya. Iki lho, Pak. Kuwi pancen ya tenan. Lah gawe Pak Kaji kok mangsane. 3 periode, Pak. 3 periode. 3 periode niki nek ora getel-getele dadi lurah, masyaallah Pak. Ora duwe pamrih kok Mbah Lurah ki dadi lurah. Mboten duwe pamrih, kula kalih Mas niki mboten dinyang blas, Pak. Ngono. Sing ngenyang sapa Mas Luduk? Carike. Cari ra melu-melu ki Bu Winarsih ngawur kok iso. Pangapunten Pak, minta. Sampeyan ngomong Mas, sampeyan teng ajeng mawon. Arep ngomong apa coba? Weh, padha lho, padha-padha bayarane mik meneng tok. Ayo gentenan. Kikete padha, klambine padha, clanane padha, nggon lambe padha, sembarang padha kok ora gelem. Ya kudu ngomong. Nggih. Mergo tekan kene iki sampean kon ngomong ora kon mung meneng tok. Sak ora-orane kudu duweni pamikiran piye warga ngatup kambingan ki kepiye, kahanane kaya ngapa, dadi kudu menehi ular-ular to menehi tulodo. Dadi bintang tamu dagelan ora mung gawe lucu ora, ning kudu ana visi misi lan ana isine ngono. Lah ya wis lho. Jangan dawuh to, ngatup mergane apa? Mergane apa? Sampeyan ditimbali rene iki tujuane kon menghibur warga masyarakat ngatup kambingan. Lek tekan kene mek menteleng karo ndak ngomong gunane apa coba? Ayo. Wong duwe lambe iki kono. Nah, lambe iki gunane kejaba ge mangan ya dingge ngomong, ora nggih rasan-rasan ngono. Lambe nggo apa? Lambe nggo apa? Lah lambemu nggih apa? Lho, lek duwe lambe nggo napa? Hah? Lek duwe lambe nggih napa? Lho, lah senemu nggih apa? Lho, kowe tak yen lho dawuh pripun? Ya nggih mangan karo nggih ngomong. Ora mesti. Ya mesti. Sumure duwe lambe ya ora iso mangan, ora iso ngomong ya. Iki sing diomongke lambe menungso apa lambe sumur? Tapi lek ya lambe. Ayo. Tapi lek ya lambe to. Sumur aja di lambe. Lek ganti aja dolan ning ya mesti lambe sumur ra iso ngomong mergo ra duwe untu. Lek duwe untu ya iso ngomong. Graji untu tok ya ngomong. Ayo. Kene mboten. Graji lho untune ya akeh, ondoke ya untune ya akeh. Ketane ya ora ngomong. Mergane graji ndak iso ngomong ki duwe untu. Mergane pancen graji ora duwe mata. Lek duwe mata ya iso ngomong. Udun nek duwe mata ya ora ngomong. Apa? Udun. Nggih ning lawuh. Oh jenengan niku kok nggih mboten? Heeh. Lha kula arepe ngomong apa niki? Boh. Sampeyan ki ora ya nesu lho jenengan. Ora nesu. Lah niki lho kula jelasin. Ora lumrah kowe iki sing dijak ngomong ora sak mestine kok sing kok omong iki ora cocok karo sing kahanane sing ning ngarep. Kula lha yo ngeteni dawuh jenengan to, Pak Tomin. Pak Minto. Pak Minto. Pak Minto kok Pak Tomin ki. Pak Tomin ki gandane Pak Tomin and Jerry. Pak Minto. Kita Pak Minto. Nah, coba. Lho, coba napa? Lho. Lho ki ngomongke jareke ndak duwe mata. Kowe kon ngomong apa? Lho, sak karepmu kowe rene arep ngopo? Nek Mas Minto ki lak lenggah ngasto dalang. Lho, ket biyen ki dalang ki linggo. Kowe tau temon dalang adat. Ya ora? Iya. Lah iya ora usah diomongne. Pak Minto ki ning dindingan linggo dadi dalang. Aku yo tau ngadeg. Loh, aku yo tau ngadeg. Kowe apa ngerti ya? Aku lungguh ning ngadeg. Oh, jajal fotonen. Kirimno WA jajal. Ngeten Mas, ngeten Mas, pangapunten. Niki sing ngerti slaten-slatenipun kula. Mas Minto tujuannya ngarahke sampean ngoten niku karepe napa to? Mas Minto itu porsinya dalang. Roh. Lah lek wis ngedep debok, ngedep wayang ini ki dalang. Kowe tau temon ngedep debok, ngedep wayang terus kernet ini iki. Kan biyen ki lek wis linggo ngedep debok, ngedep wayang ku yo dalang, Bos. Iya. Ning aku pas mbok omongi aku seru. Ning aku iki ngomong apa kowe? Aku wis paham lek ngedep debok linggo ki yo dalang ro. Aku menggaris bawahi bahwa Mas Minto itu sebagai makrifat atau pemimpin. Ro. Iki ki pimpinan. Napa? Iki pimpinan. Ngerti ora lek kene iki pimpinan? Abang ijone panggung, urip matine panggung, gumantung ning pimpinan. Ora iso. Kowe ning kene iki mek kawula nunut. Lah kok ora? Uripe panggung ana bayarane yoga karo sinden. Ki manut sing nanggap. Enek pimpinane kok sampeyan ora sing nanggap. Iya, sing nanggap ning wis mempercayakan ning aku kon nguripi panggung. Lah nggih. Kan ya bener sing nanggap to? Heeh. Lah nggih. Lah iya. Lah iya. Ngopo? Ya wong iki. Ora. Loh,
sing nanggap bos. Lera enek sing nanggap, enek pimpinane, enek masyarakate, enek yogone nek sendiri. Mergo enek sing nanggap ki enek sing ditanggap ndeng. Loh, ngelak kula pripun? Gendeng. Loh, lek kula gendeng jan berarti bapake wong gendeng. Lah ngopo? Lah ku anakmu kok. Sapa sing duwe anak kaya awakmu? Mosok ora duwe? Ora. Tapi kan seneng di bapak kayak iki aku. Masya Allah, ngeten iki lho. Manusia itu punya masalah dan punya beban. Nek sampean ngomong kuwi tujuanmu ora pas. Kowe nuturi sapa? Sapa kowe? Nuturi awakku dhewe weh. Aku kok ketoke salah. Bela kowe salah, bela jenengan salah. Bengi iki kabeh iki salah. Wis ora nek bela-belanan iki mengko. Ora. Golek dhewe-dhewe. Ya, urip dhewe-dhewe. Ngerti mergo dhewe-dhewe wong anggarane ya dhewe-dhewe. Iya. Wis pokoke dhewe-dhewe ndak kena melu-melu iki kok. Wis. Sampean karo aku nyambut gawe, kuwi mbok yo rada welas sithik. Napa Mas? Ning kene iki nunut lho. Nah, kuwi rungokno kupingmu ning kene iki nunut. Tak kandhani. Wong mikir ra gawa lho kowe iki rene. Imiku dhewe, Bos. Kok dengaren dhek iki ra gawa? Loh. Ngawur sama iki. Dhek iki ra gawa ngono. Iki lho mik go dhewe, nek tukang son nunut tekmu. Ngono lho. Aduh. Niki pun kula omongi, Mas, nek nyambut gawe nderekke sinten mawon, kuwi nata etika, attitude, sopan Nah, santun, kuwi dirungokke. tata krama subasita, Nah, adat kuwi lho. timuran sing wis lumaku. Iya, iya. Panggung ki ra kena nggeyak-yakan. Nah, Ki nek umpama awakmu iki gak seneng, kowe ngadeg ning kono disuruh iki ora enek salahe lho. Mergo nek ngene iki kowe nutupi wajah-wajah cantik ngene iki. bokongmu sing ngampret kuwi nutupi sinden-sinden kuwi. Nggih. Bokongmu sing ngampret lho. Ya ya nek mesti mok. Model. Lah nusuwa. Gak nyen yo ngampret. Lah iya. Tenan sewu Pak Minto. Heeh. Kula niki ping ngluruske. Sampeyan nek ngadeg Mbok lulus apa nek ku bengkong pe kok. lho. Maksudnya iki menjelaskan dalam etika panggung iki. Nah, kuwi dirungokke. Sampai nek ngadeg teng mriki ora izin karo adik-adik sing cantik ngene iki. Ini juga perlu ekspresi lho. Nyawang madhep rono dipirsani wajahe cantik terus mbok tutupi bokongmu nih. Nah, tur menang penonton iki pengen nyawang sing seger-seger ora nyawang sing kaya awakmu kuwi. Jangan bangga menjadi orang cantik. Lah kenapa? Karena kita tahu bahwa kecantikan itu hanya sementara. Loh. Kok bisa kamu mengatakan gitu? Oke, iki sik umure sik 20 tahun, 20 tahun, 30 tahun. Tapi ingatlah bahwa kecantikanmu itu tidak sementara, itu hanya sementara. Loh, sok ben iling lek wis 70 tahun ke atas, wis samu barangmu dledek, Mas. Raga suda rupa sirna. Sirna. Loh, Ketoke ayu saikmu, pipimu duren sajuring, sik enom. ketok cimplis. Sok ben lek 70 tahun, pipimu wis dledek misal. Kowe Kowe ngene iki sik ayu-ayu, dhewe wedak sik klet, Bos. Sik apik, sik pantes, dhewe wedak sembarang yo cocok. Ning sok ben lek wis umur 70 tahun, mbok wedaki seraklet bluk kabeh kowe. Lho, undakmu sik kenceng. Sik raju Mas. Sok ben lek wis tuwek melorot, Pak. Jadi jangan bangga menjadi orang cantik. Bangkeane nawon kemit. Sok ben lek wis umur 75 tahun ke atas, dledek, Mas. Payudaramu ki sik apik saikimu. Payudara ki apa? Aku Iki lho, ora Pak. mudeng apa? Iki lho. Oh, Ora ngerti payudara ki ora ngerti. Mesti bocah-bocah ki duwe sampingan dodol doro ngono to. Doro dasmu. Lho, dorone payu kuwi. Payudara. Lah iya, nggawa Lah doro iya, payu. kejaba nyinden kuwi karepmu niki dorone iki wis payu. Nah. Pak Minto, ki tak basane sing halus lho. Heeh. Payudara ki lho Pak Minto. Lah iya, dodol doro wis payu. Susu. Oh. Ki lho. Oh, susu. Susu. Tetek ngono Mas ben halus, tetek. Tetek wae apik. Tetek. Nah, kuwi nek kesusut berarti ketetek. Sik apik. Iya. Sik nyengkir gading Pak Minto. Umurmu sik 30 tahun. Ning iki kok sok ben nek umurmu 75 tahun. Payudaramu wis melorot. Kowe kok iso jelas kaya ngono iki sing mbok ngerteni nek sapa? Bojoku Pak Minto. Heh? Bojoku. Bojoku wis Astagfirullahaladzim. 75 tahun iki ndredeg tas kresek Indomaret lho. Melakun mak pok. astagfirullah. Oh, Pangapunten. ning pasar sampean mak pok ngene. Kula niku nyambut gawe enten 20 tahun ora tau kok nyandak jenenge bojoku ora tau. Apa meneh kok organ tubuhe bojoku. Kuwi lho. Kuwi jenenge we Nah, nggawa. iki lho wong lanang sing jaga kehormatane wong wedok Sampeyan iki kaya ngene nyambut iki. gawe materi fisik seorang istri mbok bawa di panggung. Justru malah aku ngelek-ngelek wong wedok bojoku dhewe apa-apa, Pak. Lek ngelek-ngelek wong liya, itu sekarang tuh ada undang-undang IT, Pak. Bahaya.
Gini Pak Minto. Dilapor. Lek kula lho dilaporne, kula nek hukum. Tapi lek kalih bojo kula aman, Pak. Wah, bojoku tak elek-elek ngene iki, ketok ndelok streaming dalu niki to. Nggih. Kowe ngerti aku mambengi lho. Kowe kok ngomong bojomu kok elek-elek apa bojomu ki ayu? Loh, Bojone ayu dhewe, Pak. Ayu dhewe bojone. sampean kira karo Pak Minto. Bojoku ayu dhewe lho Pak Minto. Kuwi lho. Ayu dhewe. Ayu dhewe. Mulane ratu dijak tenggene wong-wong ngeten. Lah, kok ora tau dijak? Lho, kula tak ajak ning kene ketok elek, Pak. Lho. Lah nyapa? Ayune iki lek dhewe lho, Pak. Oh nek Eh. ayu dhewe ngono kae. Dhewe ayu lek kumpul ngene iki ketok elek bojoku kok. Tapi Ngene iki lho. enak. Cintailah istri. Pak Minto, ngapunten. Wong wedok ki padha karo desa. Loh, Desa. wong wedok karo desa gundulmu. Wong Wong wedok ki dhewe, desa ya dhewe. Desa ki lak dinggoni pyayu akeh. Wondene desa ki nek digawe apik ya iso apik, digawe elek iso elek. Mergo bumi pertiwi sing dipanggoni, sing ngetokke ulu pametu para kaum tetani, kuwi manut saka niat kajate para hambane Gusti Allah. Kowe roh bumi. Bumi yo ngerti to? Bumi ki manggone ning ndi? Bumi yo ning kene iki. Salah. Lho, Bumi ki manggone Tegalan. kok iso iki lho? Bumi ki yen ditanduri tebu bakal semi. Lho. Mulane lemah ki beda-beda jenenge, Mas. Bumi Bantala, Lemah, Siti. Enek dhewe-dhewe. Nek bumi Bumi ki manggone Tegalan. mergo ditanduri tebu mesti Bakal semi. lho. Nek umpama Bantala, Bantol ki manggone ning Ratan. kok iso? Saben dina diliwati ban bakal rata lan nelo. Mergo Bantala. Bantol. Lah nek lemah, Lemah ki manggone ning perumahan. apa kuwi? Kalem-kalem nyicil besok dadine omah. Lho. Eh. Iso genah jane iki. Lho iya. Ah, jane yo Nek yo Siti, bener. Siti ki manggone ning kuburan. kok saged? Isine wong mati. Lho. Dadi ki beda lemah beda jeneng, Bos. Lah kowe sebabe nyapa wong mati kek diujurke ngalor. Ngalor ki mergo wis hukume adat awake dhewe Mbah Marang Gusti Kang Arya Jagat kuwi yo tetep dijurke ngalor. Kakean ketoke tuwek sampean ning ilmumu cethek kuwi. Nah, Lah nyapa sebabe? Nyapa wong mati dijurke ngalor? Sebabe Engko nek ngidul jagongan. jagongan matamu. Nesu to. Mai tok Sik. jagongan. iki perkara wong mati apa sebabe kok dijurke ngalor? Aku tak teko. Napa? Apa sebabe wong mati ki kok dibuntel mori? Loh, niku wis adate Pak Mori ki rupane putih, resik, suci. Ah, Dadi yen ade yen salah. sowan Marang Gusti Kang Arya Jagat, Salah. Gusti Allah Subhanahu wa taala ki ben resik ben ketok suci. Ora ngono Kedawan kuwi. kedawan kuwi. Kedawan. Kene iku Pak Minto. Ora. Sebabe napa? Sebabe lek dibuntel godhong kok dari lontong ki kok pangan. Lah iki ape? Napa digegemi? Kowe kalah lho nek aku karo Mas Mito Lah jelas. gathok. Solid no. Heeh. Ayo, Apa? Lho ngapa kowe? nyapa sebabe mayit kae kok ditaleni karo kain mori. Ya pancen syariat ing agama kudu kaya ngono kuwi ditalani nganggo mori tali telu. Nah, wis bener kok. Gak enek engkelan blas argumentasi apa ngono to? Kayak pancen bener kok. Tegese iki telu, Pak. Telu kuwi tegese Telu ki tekan ajale awake dhewe, mulyane awake dhewe ning alam donya sok ben bisa mulya ana ing akhirat. amin. Lu ki tegese luar biasa. Dadi menungso sing luar biasa ning donya, ya dadi wong sing luar biasa besok bakal sowan ana ing Gusti Kang Arya Jagat. Amin. Mulane desa Kambingan menika, Pak. Niki wis dadi tolak ukur, Pak. Desa Kambingan dusun Ngantuk. Ngantuk, Ngantuk. Ngatup. Nah, ngatup, Pak. Menika saka tembung nu sewu, Pak. Ngatup menika saka tembung ngajine ora bakal ditutup. Dadi warga masyarakat ngatup menika seneng ngaji, seneng maos ayat-ayat suci Al-Qur'an. Ora kowe kok ngerti jeblosan pondok ngendi? Kula niku teng pondok pesantren riyen dangu. Teng kene Tebireng dangu. Sing terakhir niku teng pondok Ramadan, Pak. Kula niku saulan teng mriku alhamdulillah pun pondok Rayakno rupamu ya tajil. Pondok ki Tebireng Lirboyo ngono apa Kula teng Ploso? Lirboyo ya 2 wulan, Pak. 2 wulan. Lho. Raklasan terus pindah ning sepi, pindah teng kene Tebireng 2 wulan. Lho. Sepi terus teng Ploso 2 wulan, Pak. Lho nyantri kok sepi ki apa to? Bakul silat aku. Aduh. Ah Mas Didik. Nyantri ki dawuh. Ah dawe Bapak Kadas ndung jleng dangdut ndung jleng Lho, nggih lho. Hah? Nggih lho, Pak. Aya. Oh, nggih lho. Pak Lurah niki Lah, Pak Lurah niki senajan to Bapak Nasional. Nasional, Pak. Sinaosa Bapak kaji. Heeh. Neng beliaunya tuh jiwanya tuh tetap remen kalian budaya, Pak. amin. Wayang ya seneng, dangdut ya seneng, campur sari ya seneng, keroncong ya seneng, sedaya remen. Iki sing dalani beliaunya tuh jiwanya nasionalisme, Pak. Kula Betul. didongake Ah. iso dadi kaji sing makbrul. Loh, saestu, Pak. Niki ajenge Contoh. kula. Loh, Contoh. di Lukas kula ngulon, Pak.
Wong ki manusia wajibnya mengangkat tangan biar sisanya Allah yang turun tangan. Tembungnya apa? Fafiru ila Allah, dikembalikan kepada Allah. Nek kun payakun atimu kuwi niat insyaallah ora golek ragak mesti entuk hidayah budal ngulon. Kok kun payakun ero ya kun kowe. Lho, kun payakun ki nawaitumu niatmu kuwi lho. Kun payakun nek pira? Ayo satu nggih to Mas. Ngono. Kun payakun ki nek telu. Kun payakun nek telu ki apa kuwi? Kun ki nek telu. Apa kuwi? Kun sing madangi jagat, kun sing ngangklak jagat, kalau kun sing nggawa rezeki. Wah, jenengan lurus ke Pak niki Pak. Sik. Oleh ilmu ini pedhot Mas aku Mas. Kun enek telu. Enek telu. Kun sing madangi jagat, Kun sing madangi jagat iki kunang-kunang. Ngalor ngidul murup lip-lip kuwi madangi jagat. Kuwi ya. Lho iya ciptaane Gusti Allah. Iya. Kun sing madangi jagat iki Kunang-kunang. Loro. Apa? Kun sing ngangklang jagat. Kun sing ngangklang jagat kuwi kuntul. Ngangklang jagat mibro saka sawah kene pindah sawah kamu. Iya. Ya ora? Kun sing angka telu nggawa barokah Kuwi kundangan. Budal selamatan mulih gawa berkat. Tapi hati-hati, enek kun sing gawa cilaka. Apa kuwi Mas? Kunduran truk kuwi hati-hati iki. Kuwi mesti bongko iki. Iya. Kun sing medeni anakmu enek. Apa? Kuntilanak. Lambemu kuntilanak. Kuwi enek kun 5 ya an. Kun sing kowe ra iso omong. Apa? Kunci cangkemmu. Ngomong kok angger jebles wae. Tapi ada realita. Iya bener. Aku kalah nih. Pak Mito. Ayo. Aminor. Iki dung. Nah, ya, kaya ngapa? Wes kadung macang ini iki wis. Iso ora? So. Wah, jan mugi-mugi sedaya sehat ya, Pak, Bu. Semoga-moga kabeh doke bilane cedhake rezekine. Kula niku lek ndongakne biasane ngeten iki saestu, ora mandi kula. Ora mandi lek ndongakne awakku dhewe, tapi lek ndongakne wong mandi aku. Dahar ki biasane wong nek yayi ora entek. Kuwi malah justru turane ki tak goleki tak entekne. Gragas kowe. Lho. Kok gragas piye to? Kowe ora ngerti sing didahar sing ora telas kuwi biasane sok barokahe kuwi. Ngono aku ki nek tanggapane ndi tak lumpuhke. Turane wong tak openi. Kowe ngawur. Lek turane kluthuk sapa doyan turan kirek? Peh iki Pak. Doyan aku. Oh aku ningi pakan kucing tak pangan kok. Gendeng kok wadai lodong, berarti kok gurih aku iki. Lah kok tipe coklat-coklat bunder-bunder Pak makan kucing. Lah mripatmu ra mbok sawang. Gurih ya. Wong mara ning omah lho, wong jelas pakan kucing tak tumpake nggon meja. Kok wadai lodong ya. Lah tak adai lodong, lah kok dipangan to. Karepe isu-isu keluwen aku lho. Iki apa to Dik? Kok iso gurih meneh apa ki? Nah dikira jajan anu kok. Dikira jajane kirani. Nah, tak ngerti pakan kucing Persia. Pangan. Saged to? Iso. Dungseng. Aminor Mas. Mau ning burimu kaya rawon karo bakso. Kene ya sate. Ning kene sate. Pak Lurah ki delok nun sewu, Pak Mito. Bodo ki ya hari pertama. Pak Lurah. Kuwi kowe ra ngerti to? Apa? Hari pertama ki sate guling. Hari kedua soto. Hari ketiga bakso. Tur unjukane pantas sepit gak enek enteke. kuwi lebaran. Nggih, Pak. Wah, luar biasa. Niki wae pantas sepit nggih mboten enek enteke. Pantas sepit. Bojo ki pantas sepit mek dienggo sikatan tok ngono ki. Berarti padha karo Mas Kluthuk Mas Didi kuwi. Pripun, Mas? Mbah Lurah ki padha karo Mas Kluthuk lebaran. Nggih. Mas Kluthuk ki lebaran dina sepisan Nggih. omahe tutup. Sowan nang ibuke. Nggih, leres sekali. Ah, engko bodho rong dina Nggih. ora buka mergo dolan ning kiwa tengen. Leres. Bodo ketiga ya. Bodho ketiga ora ya panggah tutup. Nutukke bodol siji loro. Pancen niki keluarga kere ya, Pak. Aja kula. Aja meneh kok jenengan anak kula ya tak penging bodho ning omahe niki nggih. Ya apa? Lah piye anak kuwi mara rono disangoni 50.000 to, Pak? Heeh. Anake dheke lho tak sangoni 100. Lu gendeng kuwi. Padha dulure lho, Padha dulure dolan nang Mas sampean 100, dolan nang Mas Kluthuk 50. Nggih. Rugi no sampean. Lah kok rugi pripun? Sing rugi kula lho, Bos. Lah kok Lho, kowe nyangoni anakku pira? kupingmu anakmu tak sangoni 100 lho, Kak. Lah anakmu tak sangoni pira? 50. Hitung-hitungan sekmu. Anakku pira? Loro. 100-an pira? 200. Anakmu lho 5. Lah iya. 50-an 250. Aku iki tambel 50 piye iki. Ya Allah, ya Kok mangsa duit 50 lho karo dulur kok ijir lho. hitung-hitunganmu. Wolo-wolo kuat to, Mas. Bakal kuat aku. Tau penane. 50-50 to ki nek dirembug iso medhotke dulur. Nah, Engko sesuk sangono 50 neh ya, Mas. Tak bledosi mercon cengelmu.
Nembang. Bisa ya. Bang. Sik. Mau jarene dhewe-dhewe. Lah nggih. Sampeyan ini nggawa apa? Nggawa niki. Lah iya, sapa sing ngomong dhewe-dhewe? Nggih, kula Nembang nganggo cangkeme dhewe, dimusiki cangkeme dhewe. Ndak oleh nganggo musiku. Iki masalah apa neh iya. Yo. Lah yo. Lagek ra melu sewengi mambengi keterak wayang wonge kok ya wis beda to Yan. Ya ampun. Ora. Sportif kok. Ya sportif ta. Aku sing nyanyi wis nabi. Nah. Bapakku wedok ibumu sapa kok iso. Ayo mudar apa ora kowe? Kowe iki nyapa? Iringane iki iso ndorek. Wong solawat to nggih iso ndorek iki lho. Ben kita Solawat pakai terbang. Badanku ben kita rada meriah. Gitu apa mbok kira beh wis sahur manuk terus aku ati kurung lara. Kene. Lara ya priksa lho. Hah? Lara kok budal tanggapan namanya. Banjinge Lara kok ngengkel. lara ati karo tembungmu ngarep mau lho. Ya lara ati yo ganti ati pitik ngono. Ngono ngengkel gampang lho urip iki. Lah iya. Ra apa-apa Mas. Napa? Jare Wis ta bene. Jarene Dilakoni. para alim ulama. Lho ya. Wong kuwi yen duwe kok etok-etok ora duwe, Nah. iso nyenengke ning ora iso nyenengke. Oh. Kuwi asape luar biasa. Di. Ora gumun karo cangkeme dagelan. Aku yo ora ngumun karo cangkemku dhewe. Cangkemku dhewe. Oh iya bener. Kaget aku. Ora mungkin Kowe aku. tenan, Aku kowe. ora wani nrunyam ngono. Lah iya. Bener ben bosok cangkeme ngangge musike kono. Iya ben bosok cangkemku dhewe. Tenan jong isin-isin. Ora. Nek isin aku melu isin. Iya to. Tak tabuhi. Masa gak mbok sili-sili. Rasa, dengsi. Ora oleh yo ora oleh. Iya iya. Wong gatek nek kuwi. Bapak tuh dudak. Duk. Nah ya Sing bongko apik. ora kowe. Sing apik lho. Nabi sing apik lho. Iya, Mas. Kene tak contoni. Aku nyanyi ya. Iya. Nyanyi ini. Bapakku NU ibu muslimat. Loh, bapakku parkir kok. Loh. Aduh. Wis iki jan. Wis ora disili musik. Kowe malah ora iso dijak kerja sama iki kepiye? Ya piki tembang iki lho. Bapakku NU ibu muslimat. Lali ya iki. Kok bapakku NU? Berarti kowe munafik. Lah ngopo to? Wong bapak dhewe Katolik kok. Kowe iki lagune iki ngene iki lho. Selawatan iki lho jan. Iki jan ngentah iki lho. Bumbal iso. Ayo iso apa ora? Enggak mau melu-melu sampean. Saksenku iso ora iso urusanku. Kita melu-melu jenengan nih. Ngapa kok sampean ngurus aku lho? Rat-raten ngenteni kan ngalih. Loh, piye ta kowe iki? Wong pancen iki kagungane Mas Minti. Takon ngalih kowe kuwi lho. Ayo. Sapa muni minti ya? Nek sampean dhewe ini lho iki. Aku krungu ki lho. Muni apa? Rimo jam muni. Minti ki lho. Sampean dhewe. Lah iki Sampean dhewe lho sing muni. Jeno lali sampean lali. Nyalahne kancane. Ngono kok ngekel wong pikun lho sampean. Oh sing muli sampean dhewe. Tok kowe. Kowe ta ora apa-apa. Wong siji karo wong loro. Tok lho. Ayo Mas tak tabi Mas. Oke. Bapakku NU ibu muslimat kan Mas ku angsa ngalong itu nggawa berkat NU pancen nikmat ngalong itu nggawa berkat Lali janjine dados yo. Datelah, yogone mangan kabeh. Biasa ra kowe, ayo. Ayo, Seleno. ayo, Awake dhewe ra nggawa gamelan. Ayo gayeng di karo gamelan cangkem. ayo. Kicau, kicau, kicau mania. Hop hop hop. Kicau, kicau. Hop. Nyapa kowe iki? Nyetop-nyetop iki nyapa? Kok kicok-kicok iki? Urusanku bukan urusanmu. Loh, ini menyangkut harga diri saya. Enggak boleh, kamu harus diam. Diam, duduk sini, duduk. Kok kicok-kicok iki? Wong sing dimanuk aku kok kicok. Meneng rasa ngomong. Kowe meneng to, ngerti nek sing ndek manuk Nah. sampe ngerti susuwe lak digawe iki kabeh to. Nah, iki lho. Kowe lungguh sik. Lungguh sik kok lak kudu Eh, susu. kowe meneng. Iki susuhku kabeh iki.
Oh, ya, katanya manu yang geragas ya ini susul. Manu. Kowe ra ngerti yo. Kowe ra niki do nganggo gamelan. Tak wangi Pak, sesuk aku sik pereng nderek joget. Dak, ora sah wangi-wangan. Mosok melu joget ora entuk. Ora entuk. Wis wis. Lagi tak omongi ojo. Kereng-kereng karo Mas Pinto. Melu joget ora entuk. Kicau, kicau, kicau mania. Kicau, kicau, kicau mania. Gas kondangan, digas kondangan dangan. Manungku siap nembak, poin kurang keoyang. Ayo, Sulawesi Tengah. Mosok ngeten iki melu joget dulu ora entuk. Ora oleh. Wis pokoke bengi iki ndek enek dagelan joget. Nembang ya ngangge cangkeme dhewe, musike dhewe. Ayo mudhun iki. Loh, ora genep kok. Apa meneh kluthuk wis pokoke ndak oleh. Mosok ngewangi ngendang mboten entuk. Mboten oleh. Lah apa-apa. Ayakno tim sukses ning ngono kabeh. Jan-jane kowe ning hop. Kowe ngapa joget? Domoe wis diomongi, sing entuk joget iki kabul tok. Basi bis nunut joget. Ora lho, joget iki ndelik ning ngesor kok piye ngono. Wis iki ya penak. Makane
Mangane sesuk itu kok gamelan ra ketong kenong tok sitok ngono. Ya. Dagelan sing dilumpukno mek pancing tok. Oleh iwak ya sampean yo melu dahar. Ono ngengkel ya. Mulai nek ngelok ning tak wehi ngono iki lagu nampa ngono. Nyatane yo dimasak yo enak. Matur suwun Mas Luduk. Boh. Hah? Sekali itu. Yo terus engko lek Luduk joget omong langsung tak ndek. Cocok. Kaya ngakoni lho ya. Aku seneng lek wong sadar seneng aku. Trayo bengi iki awake dhewe termasuk pelawak, peloper, tukang pedhot-pedhot tok. Wis bengi iki aja malu main-main kowe ning kene. Tenan. Kowe kalah nasab nek karo kae. Saya peringatkan ngantek kluthuk nembang Sekar Gadung kono joget tak denda sak oban 100.000. Bayarane lho 50. Lah ya sembuh. Oke. Dina minggu sing tak tunggu lek kono joget langsung musik mati. Yo, lanjut. Bahasan joget temu sing entuki kabul tok ngene. Panjen iki rombongan kabul. Angger kok wis sesuk dadan ngene. Lolos kowe. Nggawa grup domengi manut ae to. Anu. Kene tak golekne. Kowe nek joget mesti ra dindek. Ha joget. Endi? Amara pedhot sitok ku lho. Dadi bener loro. Kowe iki ngawur wae iso. Akhirnya kono ora wani ngendhek Mas. Lah ning ngendhek kok ketuane iki kok. Wis tak urung iki mo. Dereng langsung to. Dintekke ya. Gawe gelo. Nyapa kowe dadak melu-melu iki? Kowe kencan karongan Lagu selajengipun dumawah dagelan kekalih monggo katuran nembang sak katokipun tanpa iringan Sekar Gadung. Yo monggo. Gah. Hah? Kowe rene iki ditanggap lho. Ora mbok iwak iki kok.
Ayo nembang wong loro. Wong kula kadung nembang mungkin jangan mboten silih. Lho. Lah wong nek duwe piranti dhewe-dhewe nembang rene iki pirantine apa? Nggih ngeten, Pak. Rembug cukup demi kesuksesan panggung. Heeh. Niki enten nggih ming sak pak. Entene ming sak pak. Aku ra doyan rokok sampurna. Lah doyane napa? Duit. Pun ngeten, Bu, sampean tuku rong pira ngono lho, Bu. Gek terus tak niki. Wah, apa ndi-ndi kok duit iki. Wis, sampean tak wae kelomberan nembang entuk ning lek iki ra oleh. Ra oleh kowe. Ya ngono lho. Pak Minto. Enak. Sesuk tak teriwak neh. Ora sik riwak. Aku sembleng ngeriwakku kurban sik sak priser akeh banget. Iki iwak laut iki barakuda iki enak iki. Ndak doyan iwak laut aku. Heeh. Ndak doyan. Mesti ora doyan. Ndak doyan. Iki kok entek iki. Sing entekke kuwi lho. Aku ndak mangan blas. Duh, tapi lah buik seneng sampean melu seneng. Hah? Ya toh? Ya ora. Ora. Lah mosok ta? Ndak. Teh, aku tak melu nyanyi dulu. Ngerayu. Tak jekit ngene, jekit. Ora enak. Mas Didik nembang kalih musik Sekar Gadung monggo ning dengan catatan lek kluthuk njoget break mandek. Oh siap. Sepurane ya, Mas. Aku tak melu Mas Minto. Aku masmu lho. Mas yo Mas, ini nek Senasib serumpun sepenanggungan. yo ning bengi Lek iki. kowe oleh joget aku ora oleh joget iki berarti kowe oleh nyanyi aku ora oleh nyanyi iki berarti iki diskriminasi lho. Lek ngantek nyanyi tak bacok cangkemmu lho kok. Iya Mas, ning sepurane yo. Kowe adikku lho. Iya ngerti aku adimu sampean Abot Mas. dulur apa abot sapa? Aku abot Mas Minto mergo bengi iki. Aku dulurmu lho. Dulur yo dulur iki golek urip dhewe-dhewe sementara ya Mas. Aku dulurmu lho. Ayo mudar aku kowe. Iki golek urip dhewe-dhewe. Aku dulurmu lho. Aku ki yo butuh di persani di sawang wong akeh nggih hiburan. Kowe lak lali tak elingne lho kowe. Pisan kake dulurku. Iya. Iki golek urip dhewe-dhewe. Wes abot iki kowe. Iki demi kesuksesan. Tak elingne pisan kas lho kowe. Iki lak aku apik sampean yo apik ora apa-apa. Aku tak sing ngene. Aku yo nangis terus. Ala Pak Bito. Jalan nembang to, Duk. Matur suwun ya Pak Bito. Nembang kok cangkem-cangkemmu dhewe, Duk. Iki nanggap apa jane? Lah kowe ra mudeng kok iso. Kene Pak, kula ngapes tunggal. Mesane karo klunduk. Matur suwun ya Pak Bito. Ala aku ki yo kangen sama Pak Bito. Aku ki tresno. Oh, ambune kuwecut ra. Kecut dengkulmu kuwi. Kowe iki om karek nyedote kaya sahabat lho kowe. Lah iya lho coba. Kone sing nggawa kringete ra sahabat kok. Pengen nembang? Tembang Pak. Nggih. Pengen nembang? Kalian. Masalah sinden iki. Bayuh, kancane guyon malah nyetet-nyetet iwak iki. Wah, ra duwe sopan kowe. Ngono. Ya Allah. Turane barokah panganen. Nah, kuwi lho. Turane barokah. Mumpung ana turan ki berkah barokah. Entekno to. Lho, sakmono kuwi lho. Pak Bito. Heh. Wis Pak. Mangsamu kok iso. Kula ngapis tunggal nggih, Pak. Ya. Nggih. Kowe ingkang penjan dawuh sinten? Wis sampean. Nggih. Kluthuk sik urung oleh. Nggih. Kula ken milih nggih, Pak. Ya. Nah, pinten niki nggih, Pak? Nggih, sing ayu ki aku wis biasa. Nggih, Nduk. Nggih. Kowe lak termasuk mbok-mbokane buta putih gitu. Dadi adek kene. Angel ram ditata. Layakno teh jan. Ora lho sing mirsani kene kok betah men sendeni iki kok bengi sithik ngentat ngentut tok lho. Kok ora rono nduk rene coba. Cepi Mas. Mas kluthuk derek Pak Minto nggih. Kersane to Pak mesak. Lirak-lirik arep nyilih sinden. Nggih no. Mesake Pak mbok diampili Pak. Wis milih aku no. Nah, kersane apik kok. Aku ki ya wong sok kenceng ning ya gampang luluh. Kluthuk kali niki mawon Pak. Ah, kuwi wis. Kula tak kali. Anu adine ben milih sing cilik. Kowe kuwi ae wis. Wis tak wae kuwi kowe. Kowe tak wae kuwi ae. Iki. Heeh. Oh, kuwedi. Ora apa-apa warek. Nikmatono ya iki lho, prapatan gumul ya iki. Sampean kok warek garap. Nikmatono. Kowe ora ngerti kok rasane ya Dik ya. Aku malah mbok wae tahu takwa Pak Bito. Loh, enak kuwi. Enak lah kendul. Loh, enak iso dul-dul. Ijol iki aku. Ora.
Apalah kau ni? Olehmu ki Makcik. aku. Dirungokke. Makcik kau sekarang nak nampak jelek sangat kau tu. Macam kura-kura. Oh, guru-guru ninja. Pak, Ngomong kok sisi kok Upin Ipin. Macam mana kau tu? Guru-guru? ngawur kura-kura. Ngawur ki dudu kura-kura. Iki ngono bulus. Ngawur bae kok iso. Coba Mas, aminormu sak pinten Mas? Aminormu. Aminor Mas. Guru-guru. Macam mana? Bojoku sing ayu dhewe bengi iki ra ana liyane wong loro dolan rono rene apik tresno ning omah wae wong loro dolan rono rene apik ning omah wae. Guru-guru? Kok gure-gure? Wah, lah weh. Saya bukan gura-gura lah. Apa nak nampak? Itu dugong. Gajah lah. Gajah lah saya. Oh, gajahnya kamu terlalu ini gonku. Bojoku yo pancen lemu, tapi aku cinta padamu, cinta padamu. Iki terus dia iki. Alah ya mbak. Ku ungkapkan I love you, memang kamu wanita pujaanku. Ku ucapkan I love you, I love you too. memang kamu pujaanku. Ana kembang-kembange waru ning pinggir kali, duhai wahai pujaanku, terlihat cantik sekali. Engkau wahai pujaanku, terlihat cantik sekali. Bengi-bengi ngombe jamu, bengi-bengi ngombe jamu. Iya. Aja lali kudu bar mangan, kowe pancen ketok lemu, lenganmu koyo kentongan. Pancen lemu, lenganmu koyo kentongan. Aja lali lunga ning Yogyakarta, mlaku-mlaku tuku roti bolu. Wong loro pancen padha tresna, yen nyawiji bilang I love you. Wong loro padha tresna, yen nyawiji bilang I love you. Ya, duduk. Alah, namanya nyapa loh ngono Kamu iki. cantik sekali. Alah masak Mas. Carek lurek suwek pinggire, Kadung dilirik wis ana sing duwe, alah tunak jaitun, metune penang bayare getun. Apa kuwi? Ning toilet pipis, makanya kadung bayar pipis. Oh, genahno loh Mas. Sayang, Iya sayang. aku selalu cinta sama kamu. Aku juga cinta sama kamu Mas. bisa cari lagunya Aku yang juga duet ya, cinta Dek? sama kamu Mas. Coba Mas. Coba Mas lagunya Mas. Oh, Oh, balesan. sayang. Iya. Kamu inget gak waktu kita di Gumul dulu? Iya ingat. Kamu tak belai-belai rambutmu. Iya. Terus kamu gelundungkan itu. Terus kamu gelundungkan terus ada di tengah ratan itu. Kamu saduk-saduk itu loh. Itu bukan kamu sayang. Apa itu? Kamu akan saya lindungi sayang. Saya, Ojo banget diowok-owok itu Mas. Dia ini tas sangat loh iki. Owok-owok. Kamu cinta sama aku, Adik? Aku lah sangat cinta sama kau. Kau nampak tampan sangat tak seperti tangga sebelah, seperti bulus dia. Kita bernyanyi berdua. Iyalah. Kamu mau main-main kemana? Aku lah mau main-main lup.
Sudah aku bilang dari tadi ya. Macam mana kau laku tak seperti itu? Kau nak sangat bungkuk kali. Aku cinta sama kamu, sama opa, sama mama. Aduh, macam Cinta. mana kau ngiler? Ternyata dia itu ngileran. Kamu mau main kemana? Aku mau main kemana lah yang dekat-dekat sana aja. Oh cintaku sayangku. Iya, iya. Aku tidak bisa melupakanmu sayang. Aku juga tidak bisa. Oe. Oe, ode ya. Ayo. Oh no. Aku lah bisa lali kalau kowe ya. Aku juga tidak bisa lupa sama kamu ah. Aku tetap tresno. Aku juga tresno ah. Kamu apa Pak? Iki tok. Tok tok. Sampeyan basa Cina ya apik ya. Terokno pake ya, Jal. Iya, Pak. Gawe basa Cina lho ya. Nggih. Mlaku-mlaku kepanasan. Mlaku-mlaku kepanasan. Njaluk kethu diwenehi kuluk. Jaluk kedua. Sing ganap Jaluk kedua. terus Dulu. Lah itu ben koyo Cina tenan lho. Ngene lho. Nah. Ngono lak koyo Cina tenan. Aku Iku udah digareng aku. tak dadani Cina lho. Oh, Cina ya. Ben ketok Cina tenan kok iso. Nah. Ngono lak Cina tenan to. Kok ekspresine apik ya. Kali saya ngepang. Nah, ngono oke. Lah isih. Nah, ini kan kayak jolego. Nah, wis jan apik. Mlaku-mlaku kepanasan, njaluk kethu diwenehi kuluk. Mlaku-mlaku kepanasan lah jaluk kedua duwe dulu Kulo. Turut pinggir jemek. Dulu pikir cuma Aku laluh kuwi ya. Kita isi sapa kono Pak Minto itu. Kowe karek turut ndi? Ya dulu ngendi ya. Kok turut ndi? Turut ngendi ngono lho. Ya dulu ngendi. Paling enak dulu dak sewu itu. Wong turut ngendi? Turut ngendi? Cina iki ra iso muni R. Lah yo te turut ngendi wae. Dulu ngendi. Kok turut ndi? Wah, beset ya. Ngono. Ala iso muni hayat tok kowe. Nyeng nyong nyeng nyong nyeng. Bisa Cina pinter aku. Iya, Jaja. Jaja. Citane sampai enteng lagi. Heeh. Coba Pak, selindrum sak berapa, Bos? Iya, Mbok, sampai arinte. Cina. Nong ning nong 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 nong. Ya. Ning ning. Sing tambah napa? Tak rungokne ket tau lho, tak tau sing ana rono sing ana rono. Nek bojo loro kayak versi Cina. Ayo. Tang. Neng no neng ting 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 neng nong neng nong neng tang kamu tang neng tang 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 neng Cacingan nih, nyapa? Ngake di kancane. Kita berusu. Kayak Uncle Latang. Kok mencok? Aku iki instrumental iki lho. Aku kelingan latihan husu biyen. Ah, klek yo. Ayo. Ayo. Kaget di kancane. Nah, no. Ning nong ning Dong. Jeng. Banter nih. Gong beli. Jang. Kowe iki ndang metu sik Lah ndang metu wae. Aja suwi-suwi ndang metu. Kadung tak wae tisu magic ya suwi. Ki apa lho? Masa aku kok. Yo, kaya mama sih. Ingteh. Iya, sampai. Ingteh. Iya, sampai. Aku cinta sama kamu. Wong ini sampai.
Olah ono sing tak krikani kejaba mong kowe ya sampe. Iya sampe. Indah, Iya. aku sayang sama kamu. Aku juga sayang sekali sama kamu. Aku pengen dolan ning gone wong tuaku. Ayo, ayo. Tak buktekne yen aku sayang ambek kowe ya. Ayo. Awake dhewe sekolah ning Hanju ini. Ya. Iki sok ben lulus. Aku ame gelem labi karo kowe ya. Ayo, ayo ya. Gelem labi karo aku ya. Gelem-gelem. Terima kasih, Teh. Iya. Ora ono. Aku lah bakal tresno karo wong wedok liyane. Janji ya sampe. Teh. Aku janji karo kowe ya. Ayo. Ana Cina tuwek ape senam iki ya. Iya. Hai sayang. Awakune wekeh-wekeh. Kamu sudah tak bilang ya? Apa? Anakmu tak suruh jangan main cinta sama sampean. Kamu tidak percaya sama opa? Percaya. Anakmu suruh datang ke sini, anakmu panggil ke sini. Intai. Ingtai. Ayo, iya mama. Mboke kena asam urat. Hei, kene lho mlakune iki. Ora iso megake oke. Wah, Loh, masa ora tau mekekek? sudah kubilang dari tadi. Anakmu suruh ke sini ya. Intai. Iya mama. Suaranya kayak Pokemon. Ciri. Ayo, sempat biasa. Papa sudah bilang ya, kamu jangan main cinta sama sampai. Kamu cinta sama sampai, opa tidak setuju. Ayo opa, saya cinta sekali sama sampai. Tidak bisa, opa tidak setuju. Ayo kamu ke sini. Kamu ke sini. Sabar Intai, sabar. Dengarlah Papa. Papa. Kamu siapa? Kamu sudah aku bilang ya, kamu jangan coba-coba dekat sama Intai. Kamu coba dekat sama Intai, aku yang menjadi lawan kamu. Saya pacarnya Intel. Tidak boleh. Saya sempak sampai. Kamu tidak saya setujui. Kamu pergi. Pergi. Saya cinta sama Intel, Pak. Saya ingin Intel menjadi istri saya. Sampai kapanpun saya selalu mencintai Intel. Kamu sini. Ya Kayak wayang TV. Kamu sudah aku bilang kamu tidak boleh masuk di rumah ini ya. Saya sayang sama Intel. Kamu harus pergi. Saya nggak bisa pergi. Ya. Pergi. Enggak ya, Pak. Kamu mau pergi apa tidak? Tidak, Pak. Saya cinta sama Intel, Pak. Saya tidak setuju. Saya tidak merestui kamu cinta sama Intel. Saya Jangan marah. Kamu harus salah. Kamu harus bisa bilangi anakmu itu. Iya, Opa. Sorry. Kamu mau pulang atau tidak? saya tidak akan pulang. Pulang enggak? Kamu mau saya panggilkan centeng-centeng dari sini? Tidak, Pak. Kamu mau pergi apa tidak? Saya tidak. Pergi. Kamu pergi apa tidak? Pergi. Kamu pergi. Saya cinta sama Intel, Pak. Kamu tidak boleh ganggu Opa. Ini Susi mau. Kamu tidak boleh. Mau ejak nih bawa. Kamu mau pergi apa? Tidak, Pak. Gimana? Saya. Kamu gak mau pergi. Gak mau pergi. Gak mau pergi. Kamu mau saya tenang. Saya panggil. Kamu mau pergi enggak? Nyapa? Aku dadi bapakne. Wah, arep balas dengan Kualik iki lho, kualik. Gawene kualik ora ngono kuwi. Jet lag ngene iki. Oh ya wes. Jet lag nek jet kolek kuwi kok. Sampai ini sampai arep bue. Sampai arep bue rene. Bapak ya. Rene sampai arep bue rene. Rene lho, Intai arep bue. Yo, ayo Mas, tembak Mas.
Pak Gondor, semplung Pak. Disindeni nganggo cara singkek. Ibu, Iya, Nak. Intai. Kayak wayang titi. Sesuk mainin ning kelenteng. Ibu adalah mamanya Intai. Iya. Saya mau tidak mau minta restu dan doa dari ibu supaya saya bisa mempelai dengan si Intai, Bu. Ibu ngrestui nak sing penting kabeh padha ditata, padha senenge bahagia. Tapi Ya. Mama, saya takut, Mak. Aja wedi, ora usah wedi. Intai cinta kepada sampai enggak? Diperjuangke. Kalau sampai Intai itu sudah sehidup semati, nanti kita hadapi bersama-sama. Bu. Ya hadapi Iya. bareng-bareng, ora usah wedi karo bapakmu. Siap. Sebentar, Bu. Ganti. Ceritanya ganti. Oi. Ceritanya ganti. Karena saya tahu papanya Intai sangat galak sekali Iya. dan ibu selalu disia-sia. Aku dianiaya Selalu dianiaya. Saya juga sampai. Kalau kita harus mengalah dengan orang satu di keluarganya ibu, di keluarganya Intai, yuk kita hadapi sama-sama. Siap, ayo bareng-bareng. Begitu nanti bapak kesini, kita hantam bareng-bareng. Kita keprok deh sih. Ganti. Pokoknya siap-siap ini kudu. Ayo. Siap-siap. Oh, papa, Eh? papa, papa, papanya Intai. Ini papanya Intai. Bapake kuwi. Saya bapake cinta Intai. kepada Intai. Loh, Papa tidak merestui. aku itu bapaknya Intai ya. Bapak siapa? Aku kohling. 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 Kohling berarti Kohling. ajudannya bapaknya Intai. Ajudannya siapa? Aku Ajudannya bapaknya Intai. aku kohling sing di toko kono ku ya. Aku apa liwat kene lapo mbok cekat ya. Oh iya. Aku di toko ning kono ki. Ya. Kira bapak Intai. Kohling. Tak kira bapak. Nggih, Mas. Kaitan, nggih. Nah, diserani Siap. lagu Denok yo. Siap. Sapa sing kudu nembang langsung dados, Mas. Yo. Kaitan. Wes kene iki. Kene sih. Kene dok, kene dok. Mbok wong ayu. Ora bakal cukup lautan mangsi ngukir indah ayumu kaya widodari mungkin iso ante ewunan aku Kang Gawer. nyeritake gedene rasa tresnaku. Permintaan Mas Ilham Sodikin Sukomoro Papar Kediri. Oke, Rio. Kocok-kocok komunitas, terima kasih. Ya. Kantor Kiam, Kang Gawer. Mas Kepang Ayo Mbak Lilis tangan ya.
Mas Ilham Sodikin Sukomoro Papar Kediri. Nah, tembangipun nyuwun kalih Mas Klidi kaliyan Kiong Racun. Nggih. Ugi wonten pamundhut gending. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Van Berat Sekar Gadung. Ugi wayang Purwo nyuwun nyedam sari Kusuma Wijaya kaliyan Gethuk menika kagem sedaya warga ingkang sami mirsani wonten ing Ngatup Kambingan. Saking Mas Tulkiem Mas Gawer Pare Kediri. Lah menika dari Kak Aprilia Segaran Kediri rekos lagu Bimbang ingkang nyanyi Mbak Lilis Karnali. Mon dipun turuti nggih Pak Dalang amargi kula hamil 4 bulan nyidam Mbak Lilis nyanyi lagu menika matur nuwun nggih. Iku malah mungkin nek pas lahiran Mbak Lilis kan nge-MC ini yo. Ya iya, iki kok ya diaturke. Ninggal katresnan Mas Klidik kaya ngapa? Mbak Widya, Mbak Mita, Mbak Luki. Yo, kaya ngapa? Ngadeg langsung dados. Desa Kambingan Pagu Kediri. Jarak Samboyo Mas.
pundutanipun sangka panjenenganipun ingkang mengku gati. Nggih Bapak Haji Ahmad Jakarsi ninggal katresnan. Alhamdulillah. Diselingi panjenengan Mas Lidik menika parang badhe pisungsung tembang kagem warga Ngatup. Nggih, kula spesialkan kagem keluarga besar saking Ngatup, lan ugi Bapak Amir lan ugi Bu Narsih. Nika tembangipun saya kirimkan untuk saudara yang di Singapura dan yang di Malaysia sama Taiwan. Nah, lagunya Esem Guyumu mawon Mas. Ngeten. Sip. Tembang menika gikatur warung Bu Ning, warung SGI. Ya, Siap. Selalu derek ini. Yuk. Yuk. Langsung.